Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, para pamuka agami, para satriya-satriyaning praja ingkang tasih nandhang kewajiban menapa ingkang sampun paripurna. Para rawuh kakung swawana putri ingkang kinurmatan. Nggih, nyuwun pangapunten anggempil kamardikan panjenengan. Tepangaken dalem Lilik Ruswanto ingkang dados sulih saliranipun. Nggih sederek kula kadang kula Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho dalasan Ibu Hajah Silvia Kusumawardani sarjana psikologi ingkang pidalem wonten dalem Astri Jaten Karanganyar. Pareng matur Bapak Joko Nugroho sarjana ekonomi. Winales babagan ingkang sampun panjenengan aturaken ingkang sepindah salam taklim saking keluarga ageng Bapak Insinyur Haji Aristiawan dalasan Ibu Hajah Lucia Damayanti ingkang pilenggah wonten Kedung Lumbu Loji Wetan Surakarta dalem tampi kanthi winales Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih pasrah pingananten kakung nggih sesulih Dr. Hewan Muhammad Brilian Farel Anrisa dalem mangkin pasrahaken wonten keluarga ageng Bapak Singgih Haji Bapak Dr. Haji Singgih Budi Nugroho supados kadampingaken Roro Marcella Audrey Nuralisa sarjana hukum manajemen kenotariatan supados dados panjengkapipun palengkapipun pahargyan ing siang punika. Ingkang kaping 3 peparingan ingkang sampun kasebat nggih mangkin dalem aturaken keluarga Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho supados dados ngaten ngenteng-entengaken pahargyan punika lan ingkang kaping kalih saged ngrumaketaken bebesanan saklajengipun. Salajengipun Bapak Joko Nugroho sarjana ekonomi, para pangombyong kula aturi pinarak wonten panggenan ingkang sampun cumawis. Lan menawi dalem matur wonten kekiranganipun dalem namung saged nyuwun agunging pangapunten. Pungkasanipun atur Mbak Sela blonjo tindak wonten Bringharjo Ngayogyakarta. Sae. Mbak Sela. Mas Farel tindak wonten showroom Toyota. Mendet mobil Ford nyesewu mendet mobil Pajero kagem metuk Mbak Sela kondur wonten Solo. Sumangga para rombongan kula aturi pinarak ingkang sekeca ngantos pahargyan paripurna ing dinten menika. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.